sae. Piye? Menurutmu piye, Mat? Hah? Kurang hot. Kok iso kurang hot iki? Lah kene dagelan cah enom kok ya milenial. Ya cah enom piye cara cah enom? Lah cah enom ya anu sing rodok hot ne. Piye nek hot iki piye contone? Ya engko tak warai. Enek joget itu ada dua macam. Ya. Duh nyapa lho, Pak? Oke. Piye maksudmu ya? Loh, joget ki enek loro. Maksudnya? Joget dalam mbek joget luar, kutu iso. Ngono nek wis menguasai iki iso teko ndi-ndi. Oh, ada goyang dalam, ada goyang luar. Luar. Nek goyang luar piye? Goyang luar, Mas. Tipung, tipung. Iya, monggo. Kendang, kendang. Mas, Mas. Tipung ya apa? Ya, sing ngebit, ngebit, ngebit. Kendang, tipung. Muni, Bro. Tutup. Goyang luar. Kurang hot. Goyang luar. Nek goyang dalam. Musik. Goyange ku ndi? Goyange lho ndi? Goyang dalam lho ndi? Lah iki dalam wis ora karo-karuan lho. Goyang luar mek dalam. Wong edan kowe iki. Jeneng anak. Mangga sayang, kene sayang. Kilo Probori ini Probolinggo. Pripun Pak De? Ya kuwi gabung karo Mas Komet karo Mas. Nggih, Om Yudo kali Pak De. Pak De sapa? Komet. Komet to, Pak De. Lah nggih Pak De. Dijelok Pak De masa ora gelem. Dinas sinten nyune, Mbah? Mas. Ya aja to kabian almarhum Komet ngene ya. Almarhum wis ra enek kok ya. Mas, Mas. Ses ses ses. Mas Komet nek nembang nek cara Jawa lagune napa? Kula. Isa apa ora nek Jawa? Jawa niku isonan, kula isonan apa? Nggih napa? Apa contone? Napa Mas Komet? Campur sari napa napa? Lah ya apa terserah. Nggih napa? Akeh niki. Lah apa contone? Anu, jambu alas niku. Terus apa neh? Jambu alas. Nggih, terus? Apa neh? Terus bloke niku lho, jambu alas. Kok jambu jarene iso napa-napa iso sembarang lah kok jambu alas tok. Saged niku jambu. Apa neh? Alas. Memo napa? Jambu alas kaya apa njajal? Jajal suarane piye? Duet kali jenengan? Iya no. Mbah Probor ini lho iki. Aku jarang-jarang lho kowe duet karo Probor ini. Aku wedi kok, Mas. Lha napa? Untune makan. Ora iki modern. Oh, lha niku ayane pecahan beling. Iki modern, modern ya, Cak. Mas Komak. Ndang. Ndang. Ndang piye lho? Duh. Dijajal. Balas sih jajalan. Dudu. Jambalas iki pamer bojo. Jambalas. Iya. Kelingan manis asame. Yo madhep rene. Madhep. Ciri mengkon rono. Lho kan jajal, maksudnya iku cangkempen iku ditukno kono. Cangkem. Maksud sampean gumrah aku putune moden lho. Moden. Terus apa? Moden dicangkem-cangkem. Moden dicangkem-cangkemno. Terus apa jenenge apa lek gak iku jeneng? Cangar. Tutuk. Kelingan manis asame. Terus kelingan ramah kemuyune. Ya ampun. Tresno lan kasih. Kasih sayange. Brengose. Anu iki anu. Asline mboten brengos. Isin kula. Lah niku lho brengose niku lho kerupuk. Mboten niku mboten brengan iki gurem nglumpuk. Diaturke ya jambaran siapa kak? Oke, siap. Kelingan manis
Enak, sip Pak De, sip. Matur nuwun.